إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه. الفاتحة. ثم إلى أرواح آبائي وإخواني من الأنبياء والمرسلين وإلى الملائكة المكرمين والكروبين والروحانيين والشهداء والصالحين وآل كل وأصحاب كل وإلى أبينا سيدنا آدم وأمنا سيدتنا حواء عليهم السلام وما تناسل بينهما إلى يوم الدين شاء لهم الفاتحة. ثم إلى أرواح ساداتنا وموالينا وإمتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وإلى أرواح بقية الصحابة والقربى والتابعين وتابعي تابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين شاء لهم الفاتحة. ثم إلى أرواح الآباء ومقلديهم بالدين إلى أرواح العلماء الراشدين المهديين والسيرين والسير السادة المسلمين والحمد وإلى أرواح كل من المسلمين من مشارق الأرض إلى مغاربها إلى شاون إلى لهم الفاتحة. ثم إلى أرواح مشايخ القادرية والنقشبندية وجميع أهل طرق سلطان الأولياء سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه سيدنا الطائفة الصوفية سيدنا الشيخ أبو القاسم جنيد البغدادي وسيدنا الشيخ سيرا سكتي وسيدي سيم وسيدي الشيخ حبيب العجمي وسيدي الشيخ حسن البصري وسيدنا الشيخ الإمام جعفر الصديق وسيدنا الشيخ يوسف الهمداني وسيدي أبو يزيد البسطامي وسيدي الشيخ محمد بهاوت النقشبندي إلى حضرة إيمان رباني واسمه وأهل سلسلتهم الآخذين شؤونهم لهم الفاتحة. ثم إلى أرواح والدينا ووالدكم ومشايخنا ومشايخ أمتنا وأمهاتكم لمن أحسن إلينا ولمن سائر ويمحق علينا ولمن أوصانا وقلتنا عندك بدعاء الخير شاء لهم الفاتحة. ثم إلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين الأحياء منهم والأموات مشاء إلى مغرب من الشمال وفي الأقبلة آدم إلى يوم القيامة شاء لهم الفاتحة. ثم حسن روح سيدنا الشيخ محي الدين الشيخ عبد القادر الجيلاني قدس الله العزيز. الفاتحة. صلى المصنف في هذا الكتاب شرحا ومتنا كرم الله على سيدنا محمد. الفاتحة. Rabbi fa'anfa'na bibarakatihim wahdinal husna bihurmat
وأمتنا في طريقتهم ومؤافاتهم من رب فانفعنا ببركاتهم وادنا الحسنى بحرم وأمتنا في طريقتهم ومؤافاتهم من الفتن رب فانفعنا ببركاتهم musna bil hurmatihim amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Wala antas habalan yakti utawi yen to ngancani sira. Ay wallahi demi Allah la antas haba. Demi yakti utawi yen to ngancani sira ayyuhal muriduhu eling-eling wong kang ngersakaken Allah. Ngancani jailan wong kang kudu bil ulumi zahiriyah. Kelawan boro-boro ilmu kang bangsa zahir. Layar do kang ora ridho sapa jahil an nafsihi sunga nafsune jahil. Bayas khoto gambarien to bendoni sapa jahil alaiha ing atase nafas. Wa ya'taqida lan ngektekotno sapa jahil naksaha ing kurange sakas. Khairun iku luwih bagus laka kadwi sira min antas haba. Katimbang yen to ngancani sira aliman ing kang alim bidzalika kelawan ilmu zahir. Bidzalika kelawan ilmu zahir yarda kang ridho sapa alim an nafsi so nafsu ning alim. Liana suhbataman kurnusne ngancani wong yarda kang ridho sapa man. An nafsi so nafsu man wa ingkana senajan ana man iku aliman wong kang alim syarrun iku ala makhdun kang murni laka kedue sira. Lianna suhbata krusne kekancan tu athiru iku nglabeti apa suhbah. Watak tasibu mongko narik apa suhbah minhu sangka kono-kono alim. Adzal wasfa ing kelas sifat al-khubisa kang ala. Wasara mengko dadi apa ilmu apa ngilmune kono-kono alim iku ghairu nafi'in ora manfaati. Laka maring sira fi tahdhibi nafsika ing dalem bersihno nafsu sira. Qala rahimallahu ta'ala wa jahlihi wa jahluhu alladhi awjaba ridha an nafsihi sara laka ghayatal idrar. Wajahluh utai buduni jahil awalladzi alladzi aujaba wajahlu utai buduni alim wajahlu utai buduni alim alladzi aujaba kang netepaken apa jahl ridau ing ridane kuno-kuno ladzi an nafsi sang nafsune ladzi darun iku melarat ya jahl laka kadwi sira ghayat al idrar kelawan katok-katoke melarati. Wa kanahu in fataul ilmu bi uyubi nafsihi hatta yardu anha la ilma indahu. Wa kanahu lan kaya-kaya sedune alim iku in fata lamun pot ing alim apa al ilmu. Apa ngawrai bi uyubi nafsihi kelawan cat-cate awak dhewe ne alim. Atayardo sing ridho sapa ngalim anha sunga nafsihi. Ana iku la ilma ora ana ilmu iku maujud. La ilma iku ora ana ilmu maujud indau sanding ngalim. Walidha mengko krana are kono-kono jah in fatahul ilmu la ilma indahu. Qala dawu sapa musannif fa ayu ilmin li alimin yarda an nafsihi
Wa ayu ilmin mongko utawi dening ilmu li alimin kadhe wong kang alim. Yarda kang ridho sapa alim an nafsi sing awak dhewe ning alim. Wasuhbatu man lam yarda an nafsih utawi ngancani wong lam yarda kang ora ridho sapa man an nafsi sing awak dhewe man wa ingkana senajan ana man iku jahilan kang bodho khairun iku bagus mahdun tur iku murni to khairun iku bagus mahdun kang murni wa fi'alan iku tetep ing dalem suhbah kulul faidati utai sakabehane faedah lana tab'a krosine kuwatekan iku yasriku iku nyolong apa iki tibi minatab'i sing kuwatekan kang meneh wa nafsu ati iku majbulatun diwatekake wa nafsi ala hubil iktida ing atase demen manut iman kan wong tastaksinu kang milang-milang bagus apa nafsi alahu ing tingkae kunuman wasara mengko dadi apa jahluhu apa budune kono-kono jahil wa radharin iku ora mlarati laka maring sira wa adamu wa ilmu ta ngertine kono-kono jahil alladzi aujaba kang netepake apa ilmu adama ridahu ing ora anane ridane jahil an nafsi sawak dene jahil nafian iku manfaati laka maring sira wa yatanafi kelawan sak katoke manfaati wa kanahu bi uyubi nafsi kelan kaya-kaya sedune jahil ida aliman nalikane ngerteni jahil bi uyubi nafsi kelawan cacate awak dhewe jahil atalam yardo sing ora rido jahil anha sangka nafsi la jahla iku ora ana bodho maujud indahu sandingi jahil walidha kurna are la jahla indah qol dau musannab wa ayu jahlin utawi indene kabodonan li jahilin kadhe wong kang bodho la yardo kang ora rido sapa iki la jahil anafsi sangka awak dhewe jahil lanau kelakuan iku idza hasala nalikane hasil lau kudu jahil apa hadzal ilmu apa ikilang ilmi sara mengko dadi jahil iku la jahla ora ana sifat bodho maujud inda sandingi jahil ataya tadarraru bihi ataya darara sehingga dadi melarat sebab jahil sapa mukhalituhu wong kang nyamburi ing jahil wa takunu mengko ana apa suhbatuhu apa ngancani jahil khairan iku le bagus makhdhan khairan iku bagus makhdhan tur murni wa tanwin mengko tanwin fi qaulih dalam musannab ilmin wa jahlin iku li tanwi' karena are werna-wernakno fa ayu fi'lin fa ayu ilmin mongko utahe ilmu nafi'in kang fa ayu ilmin nafi'in wa ayu ilmin mongko utahe ilmu nafi'in kang manfaati wa ayu jahlin lan endine bodho dorin dorun iku mlarati apa ayu sumaqala syu'aul basirah wallahu Bismillahirrahmanirrahim. Dawi Kiai Musannab wala antas haba jahilan. Disumpatani karo Kiai Musannab demi Allah yakti anggonmu ngancani wong sing bodho sing open karo batin demi yekti olehmu ngancani wong sing open batine ora ridho karo kemrungsunge batin karo nepsune batin
karo cacate batin iku senajan ketoke bodho ora ngerti ilmu werna-werna sing dingerteni mo ilmu urusan dandan ati iku jauh lebih baik daripada kue ngancani wong sing ketoke alim tapi ra open tentang masalah ilmu batin. Dawuh Kiai Musonab niku ngoten. Sebab napa kekancan niku watek manusa niku saged ketularan karo wateke kanca. Wong apik-apik iku kadang dadi elek mung gara-gara kekancan wong sing elek. Eleke kanca iku sok kadang diwarisi karo wong sing ngancani. Keapikan iku yo kadang nyeret nanggone wong sing ngancani dadi apik. Lah antarane kanca lan kanca iku kuat endi penarike? Kuat endi penarike? Nek kuat sing apik, sing elek dadi apik. Lah nek kuat sing elek, sing apik malah dadi elek. Ya aja tiru-tiru kaya Gusmi sabane nunggone dukem, nunggone bar. Ya aja mbok tiru. Wong Gusmi bocah nakal kuwi dibaturi dadi tobat. Lah kowe sing asale wong tobat tadi tambah ora jelas. Dadi kekancan niku pilih-pilih. Lah kok iso narik kaya ngono iku pengaruhe batin. Pengaruhe batin. Batin iki nek batin apik, batine batin kuat, nur keimanane kuat, iku saged nyinari padange ati nure atine ndekne saged madangi dhateng atine sing baturi. Iku nek atine kuat. Lah ukurane karek niki. Ilmu niku nur to mboten ilmu iku nur. Tapi ora kabeh ilmu duwe nur. Wis nggih. Kowe belajar ilmu matematika, nure apa iku? Nure apa? Paling-paling kowe iso ngitung, tapi urung karuan kowe ngerti tur duwe apa sing mbok itung. Wong pegawe bank ku pinter ngitung tapi ora ndek dhuwit. Yo mendino oleh ngitung pinter pegawe bank. Tapi sing diitung dhuwit wong ora dhuwit dhewe. Lah ilmu sing penting nang jero ati ku ilmu batin, ilmu hal. Ilmu dandan ati. Ilmu ahwalil qulub. Ilmu sing dandani ati. Mergo cacat sing bahayani niku mboten cacat lahir tapi cacat batin. Cacat batin. Bocah ireng ya wis, elik ya wis, cilik ya wis, kribo ya wis. Tapi jujur tur alim. Alim jujur. Ya ora gelem goroh. Ora gelem korupsi, ya ora gelem apa. Ya kuwi sing larang regane. Iki alim pidatone ra karuan. Pidatone megilan. Apa-apa paham nek diskusi. Tapi jadi maklar proposal. Nah iki terus apane api? Ilmune digawe apa? Iku ngilmu sing ora ana urusan dandan ati. Alim sing ora ana urusan ati. Alim tapi ongoh-ongoh, alim tapi serakah, alim tapi rakus, alim tapi ranggenah. Kowe anu baturan bocah angon-angon dus ngono kuwi lho tapi wong denger.
urusan bab ati iku pengaruhe nggone adem luwih bening timbang baturan mung sing ngoten niku. Mergo kekancan niku sing diarepno keapiane sing mbok kancani iku lumara nang kowe. Wonten setunggalipun cerita. Napa Imam Syafi'i niku nalika rawuh wonten ing Baghdad. Ditutaken kalih Ahmad bin Hambal. Bareng rawuhe Imam Syafi'i niku wonten ulamaul hadis sing ngriwayatno hadis dengan sanad ali, sanad sing paling luhur. Ahmad bin Hambal niki mboten gatekno kiai sing ngriwayatno hadis dengan sanad sing ali niku mboten. Piyambake malah ngetutno Imam Syafi'i. Ketika ditakoki sampean kok enak ngetutno wong iki, wong kae lho ulama besar sing mriwayatno hadis sanate ali. Dawi Ahmad bin Hambal niku aku nek kepotan hadis sing sanate al-ali aku iso nemokno hadis yang sama dengan sanad sak ngisore kedudukane. Tapi lak hadise padha wae. Aku nek kepotan wong cok iki, aku kelangan donya. Mergo akale wong iki, akhlake wong niki niku nek iki ra tak kancani wong ki nyingkreh, aku kepotan akhlake, kepotan ilmune. Niku Ahmad bin Hambal. Bener aku kepotan hadis sing sanate iku dhuwur, kepotan. Tapi aku kan yo iso nemokno hadis sing sanate ndek. Lah hadis iki sing dimaksudno kan yo nglakonine. Ora kok periwayatane. Lah mbok riwayatno hadis sing sanate dhuwur tapi ora ono lakon gawe apa? Tapi hadise dhaif ngono wae tapi dilakoni. Ya niku. Mula pangkat ngriwayatno niku namung riwayat segi tatanan sanad lahiriah. Ono hadis sahih, ono hadis dhaif. Sing sahih ku apane? Sanate. Mula ono sahih matnan, ono sahih isnadan. Lah hadis ali niku dari sisi penilaian sanad mboten dateng matan hadis. Sing dilakoni niku riwayate apa matan hadise? Jajal mbok takoki. Sing mbok lakoni kowe nglakoni hadis iku ngenteni hadis sing sahih pol bahkan mutawatir apa sekedar hadis sing butuh tutur-tutur nang batin. Wis. Butuhe datang hadis sing tutur-tutur batin. Nah niki bedane. Kowe nek ngriwayatno hadis golek sanad sing dhuwur. Iki yo ngelmu. Tapi ora ono gepokno sisi batin. Periwayatan top. Kowe diceritakno wong sing ngaji nang ulama-ulama hebat-hebat ngono tok. Tapi nek kowe hadise, maktane hadis itu sing nyentuh dateng lakon batin. Kranten ngoten ulama-ulama sepakat hadis dhaif niku nek li fadhailil amal saged dipun lakoni. Sebab apa? Sebab senajan dhaif ya wis megepokan karo fadhailul amal sing wose wonten nur sing mlebet dhateng batin. Nek batin iki eneng nure, nur ilmu, wonge ora dadi wong sing gampang katutan. Ora dadi batin sing gampang katutan. Duwe prinsip, duwe penilaian. Insyaallah saiki niki rame lho nggih, rame. Pilpres iki tambah nemen-nemen rame ne.
Ah Mas iki dindi andem dhuwit. Dindi andem dhuwit lho. Ya sing ngedem iku ora nek sapa-sapa, kadang-kadang ya ustad ya kiai-kiai sing melok ngedumi. Malah ana cerita ana kiai kondang kayak dhuwit Abah Kirun. Abah Kirun dah, kober ditolak mbek Kirun. Ya Allah ya Rabbi. Kowe ini ngancani sing dijajal. Ngancani ndi kowe? Ngancani Kirune apa ngancani kiyaine kowe? Ya saiki iki wis kadung incer kok ya. Kadung incer omongan iki kok. Kirun bocah tobaté lagi geapan kuwi. Kirun. Abah Kirun tobaté bareng Mbah Dur wae Gus Dur. Agek perang dina. Nyantrine ya dhisik kowe. Undeke dadi ludruk, dadi toprak iku ya penggaweane. Begitu kaji tobat ambek dhuwit ngono anem. Wes. Kira-kira manfaat dhewe ngancani Kirun sing notabene batin kaya ngono kuwi. Bukan maca kitab ya ora iso, Kirun maca kitab. Nek gending Jawa iso. Nek campur sari ya iso. Ahlinya malah. Penciptanya. Bukan maca nahu sorob ya ora iso. Maca kitab ora iso. Sing alim-alim ndelaki ora kabar. Tapi makelar. Yang ini piye niki, jajal. Mbok pilih ndi? Nek ndelok kitab hikam lho hikam lho. Nek ndelok hikam. Iki luwih apik kancanan Kirun sing atine kaya ngono kuwi timbang kancanan wong sing ketoke tapi atine kaya ora tepak. Insyaallah ya. Jadi duwe prinsip tiang niku duwe prinsip. Lho berarti betul sah politik-politikan piye to ora iso iki. Ya kudu dul politik iku. Tapi aja dadi korban politik. Politik wajib sebab apa? Kowe ibadah iso tenang, ngaji iso tenang, berjuang iso tenang. Ku negaramu tenang. Nek negaramu perang, kowe ape ngaji piye? Jalno Hamas ngono. No Palestina ngono. Mbok tenang piye wong enak-enak ngaji, kola dibombleng. Ora semburat. Iku butuh ketenangan, butuh keamanan wong berjuang, wong ibadah iku. Maka menjaga negara niku bebas wong ibadah dan berjuang, menjaga kelestariannya juga wajib. Di antarane napa? Ya pemilu wajib. Wajib melok wae pemilu. Mergo iku menjaga kelestarian negara yang sah. Dan kowe tidak boleh memilih kira-kira miturut hematmu calon iki bakal nggawa negara ora jelas. Kowe ora oleh ndelok ngono. Kowe dibayar piro wae. Lah kowe nek gelem dibayar perkara milih kuwi. Ya kowe kaya iki. Kowe kaya iki mau. Ngoten lho. Masyaallah. Niku mboten usah sapa, di tubuh Nahdlatul Ulama, Yai Marzuki Mustamar dipocot dari jabatannya lho. Perkara pidatone mok ngarahno sing murid ploso, pemelok ploso monggo. Sing murid Lirboyo melok Yai Lirboyo monggo. Diindikasikan ploso karo Lirboyo pasangane amin. Dah dipedhot. Dilorot. Kowe anuk ngancani Mbah Mustamar kuwi, Mbah sapa? Marzuki Mustamar katimbang PBNU yang notabene adalah nasional. Ya, iki wis kena kabeh iki sak Indonesia. Kena kabeh sak Indonesia.
Kek tumon iki wong pengurus NU nang dicopot dari jabatannya, lah kek tumon iki aku. Niku saya ngapane? Masya Allah. Iku nek gak ana pesan sponsor adalah salah satu, mboten mungkin. Gak akan. Membawa pesan sponsor nggo dhuwit ora? Rata-rata nggo dhuwit. Dan niku perkara jenengan mboten nderek diswani mawon. Jajal jenengan diswani mungkin bernasib sama. Ya iya antarane. Kayak iya antarane aku ora tau ngarahno sapa-sapa. Kowe ikhtiyat dhewe pilihan bener. Ora pernah nyarahno sapa-sapa. Lah ngeten lho aku tak kandhani tak bojori sik ya tak bojori sik. Partai iku mung kendaraan tak mungi. Kendaraan iku apa jere supire. Kendaraan nyar. Apa-apane nyar. Supire lo mendem. Kira-kira selamat gak nggowo kowe. Tuk nggon. Ya kadang nabrak mbok piye supir mendem kok nyupiri kowe iki piye. Ora tuk nggon. Kendaraan elek ya wis, trouble ya wis. Kendaraan anu ya bobrak-bobrok ngono kendaraan kadang bobrok kadang piye. Tapi supire mekanik kok. Supire iso dandan. Supire yo pinter yo ora mabuk, yo roh dalan yo sopan. Aneng trouble nduk dalan yo didandani wedeke, dandani budal neh. Tok nggon ora? Tok nggon. Selamat ora? Selamat wong supir apik. Indonesia niku ngono niku, partai niku. Lah mula niki penilaian niki niku mboten padha antara kono mbek kene ra padha. Padha. Nasional ya ora padha. Lah daerah Jenegoro misale partene sapa? Partai kuwi, tapi mbok nilai sing dadi ketua partai lo apik wonge. Ya pilihan lho. Wong apik ya. Gubernur Jawa Timur kene sapa? Kok gubernur apa? Sing wedok dadi menteri iki lho. Harisma, sapa? Risma ya. Risma iku sing nyalakno saka partai napa? PDI. Agama ora PDI. Ora ya. Nyerundang kowe nang ndi-ndi. Tapi sing diusung Risma. Iku umpama Risma iku nyalakno DPR Jawa Timur tenan. Gubernur Jawa Timur. Ketoke kowe dune pantes milih Risma. Senajan dari versi dari PDIP. Wonten nggih. Sing mimpin ku sapa? Kira-kira mau kemana? Nah, ini sampean pilih. Ora usah fanatik tentang namanya partai. Wah nek PKB ora. Nek PKB iki agama ya. Gambare wis ijo kok. Nah, sing liyane iki nek kuning ya biru, ngembang terong. Wah, iku gak ono. Ya padha wae nek sik partai padha mawon. Niku namung ngusung napa? Namung iku kendaraan. Kendaraan iku nek sehat, supirem jelas ora. Nek supirme ora jelas, niwas anyar motor. Wis iso kesasar tok ndi-ndi. Apa maneh supir sing ngandalno Google Map. Kowe iku iso dalan apik-apik disasarno dalan elek-elek kuwi kok. Engko nang supirem ora roh dalan perkara Google Map. Enak sepe piye? Mestine jam sakmene tok kono kowe kesasar tok ndi-ndi. Senajan akhire yo tok nggon tapi pancen kowe gak lihe supirem. Ngandalo Google Map, yo nyasar-nyasar. Negara iki dipimpin sapa rencana? Kowe iki ape milih supir lho. Negara iki ape milih supir. Miturut kowe nalurim sing berbicara, aja umupe wong nek kabeh penilaian sama.
ndelok programe, ndelok apa-apane. Ketoke roh dalan saiki, ngono lho. Ora mok ngandel Google Map. Iki ape nyupiri Indonesia ke depan. Iki anak supir lihe ora iso dandan tengah dalan trouble. Utawa montore anyar ya wis penumpange akeh ya wis. Penumpange akeh, supire tapi ra jelas. Wah, ya kuwi alamat. Tuk nggon ta ora iku ngoten. Lah jenengan sinten mbah lho tak kongkon milih dhewe kok. Pilih dhewe pikiran sing tenanan, kira-kira mungguh ihtiyatem supir sing pas kanggo nyupir Indonesia ke depan ben kemerdekaan ini bisa dirasakan, ben gak kakean korupsi, ben gak ngene, pendidikan terjamin, iku sapa? Ya kuwi. Berarti sedaya niku nek kabeh duwe cacat, ora ana sing kaya Kanjeng Nabi Muhammad ki raneng. Padha telu paslon niku ya padha. Punya kelebihan, punya kelemahan. Iki ya punya kelebihan, punya kelemahan. Sing punya kelebihan, kelemahan. Pasti duwe. Tapi tintingi dari 3 kelebihan yang banyak dan kesalahan yang paling sedikit itu yang mana? Iku pilihan. Sopo? Terserah kowe. Sing terang-terangan ngono lho, Mbah, jenengan milih sapa kula tak nderek. Aku ora melok, mbah aku mbah ben melok nyoblos to ora. Wis mbok eloki aku ora nyoblos wae. Niku ngoten. Dadi milih dateng mriku. Musahabah tenan kowe mbek kuwi terus 5 tahun ke depan kowe kancanan mbek kuwi lah. Senajan adu-aduan awak tapi program bersama dan menyentuh pada pribadimu nanti. Itu mesti. Jadi punya prinsip ya. Punya prinsip. Qala rahimallahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid dharain amin. Kula mboten kenal sing teng dhuwur kok. Ya salah pun dhewe sing isor-isor iku sapa ngono wis. Penak. Qala rahimallahu taala wala antashaba. Oleh ngancani wong bodho ketoke. Tapi open urusan batin. Wonge wirai tentang masalah kuwi. Teliti dalam masalah ngomong ati. Jauh lebih baik daripada kowe ngancani nunggune ketoke ustad, ketoke macam-macam tapi jelas, ora jelas blas, ora tepak blas. Mergo kanca iku mbaturi. Nure kanca ya mlebu ati, kadang eleke kanca ya diwarisi batin. Iki akeh lho santri-santri kene omah tekun napi. Karo-karo gandengan karo kancane sing gak tepak. Melok kabur karo. Ono kabur cah 3 cah 4. Apa sing punya ide kabur iku kabeh to? Gak, itu kabur sitok. Terus ditutno kancane sampai 3. Iku perkara apa? Ya perkara kekancan sing gak jelas. Kabur ndelok bal. Malang. Oh ya keributan. Alhamdulillah selamat kabeh. Iki sing diide sapa? Nek pengen kabeh mungkin pengen. Sing punya ide, ayo do lunga kabur. Iku ora kabeh-kabeh, sitok mungkin yang paling mempengaruhi. Oh iya ayo rombongan. Lah iku lho bedane, elek tapi dilakoni dhewe karo elek ajak-ajak. Niku iso nanggung keelekane. Kowe milih sapa-sapa terserah, salah pilihanmu terserah. Nek kowe dhewe, kowe ajak-ajak kok. Kowe ajak-ajak bahkan melok dadi botoh wae. Dadi sabet. Dadi pecut, masyaallah. Ajak-ajak pirang-pirang wong sing mestine terus mbok pengaruhi ngene-ngene ya doae. Tah mling ajak-ajak. Jariyahmu ya elek iku.
Mula termasuk tobaté wong salah. Sing tau nyeret wong melok salah iku minimal tobat balekno wong sing mbok seret iku balik nang gone dalan sing apik. Nek gak ngono urung impas tobatmu. Nek kowe dosa karo Gusti Allah dhewean istighfar, getun, beres. Tapi dosamu ajak-ajak wong pirang wong 10 mbok jak dadi bujat kabeh. Wong 10 ngajak wong 10, bujat kabeh dadi wong 100. Jariyah to. Jariyah. Nah kowe oleh dosa. Oleh dosa. Tobaté piye? Ya iku mau kanca sing wis mujak salah, gereten dadi apik, iku salah, gereten dadi apik. Iki wis mbok apiki, kandhani kancamu kowe ngajak elek sapa wae. Balik noneh. Ya ngono lho, sakjane. Iku sing dimaksud la adullah wa adullah. Sasar nggih, nyasarno. Insyaallah niku rame dina iki. Sampai pengurus NU ae ana sing lengserno gara-gara pidato sing dianggap salah mengarahkan masyarakat untuk memilih salah satu calon. Dipreteli lho Mbah Marzuki. Alim to ora Mbah Marzuki? Alim. Pidatone tak semak ya ora ana sing salahi. Kula niki muni tabayun, pidatone Mbah Marzuki sing dianggap salah karo PB endi ta? Ora ana sing salah. Cuma ngarahno santri melok kiyaine ngono tok wae. Mosok salah iku. Sing santri ploso badhe melok ploso monggo, ngono tok teman. Santri Lirboyo sing melok Yai Lirboyo monggo, ngono tok wae ta. Ora kok nahdien kudu melok iki ora ta. Nah kapasitas beliau kan nahdien. Pun terlepas alasan PB-nya mocot iku karena ingin netral senetral-netralnya NU jangan dipakai untuk kampanye politik. Senajan alasanmu ngono. Gini orang mbok timbali ya wonge. Ya Marzuki rene timbali. Ya senajan dekne diwaduroi lah, umpama diwaduni mbek wong. Ya ditimbali to sing salah. Qur'ane ngono, in ja'akum fasikum binaba'in fatabayyanu antusibakau mambijahalah fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Oh, iya. In ja'akum fasikum binaba'in fatabayyanu antusiba qaumam bijahalatin watusbihu ala ma fa'altum nadimin. Nek ning wong nggawa cerita nang kuwe nyeritakno sesuatu, aja urung mbok ndel, aja urung mbok salahno, tabayun dulu. Jelasno dulu, urus dhewe kebenaran, duduk seleh kaya ngopo. Nek gak ngono kadang-kadang wis mbok vonis wonge ora salah. Kadang ora mbok vonis wonge salah. Tabayun. Watusbihu ala ma fa'altum nadimin. Dadine kowe getun karo putusamu dhewe. Nek tabayun gak ana mara putus diberhentikan, dinonaktifkan. Sama. Qala rahimallahu taala nafa'ana bi. Biyen niku ana sahabat diperintah Kanjeng Nabi kanggo narik zakat no alas salah siji kaum. Lah sing diperintah Kanjeng Nabi biyen-biyene sadurunge Islam iku musuh bebuyutan. Musuh bebuyutan. Paten pinaten wis biasa. Kaum ndeke karo kaum sing arep ditarik iku musuh bebuyutan. Wong iki diutus karo Kanjeng Nabi urung tok nggon.
Kono krungu berita nek ana utusane Kanjeng Nabi ape narik zakat dipapak Pak ceritane. Dekne mlayu balik. Tok dudukan balik diomongno nang Kanjeng Nabi nek wong kuwi brutal moh ditarik zakat rame-rame malah badhe mateni kula mbok badhe ngukum kula. Medal sak kampung nggodhaki kula balik. Nah, akhirnya Kanjeng Nabi mempersiapkan Arab kaum ini diperangi. Mergo napa? Moh zakat iku mau. Alhamdulillah salah satu di antara kaum yang sana yang iki utusan rung nggon kok balik iki ning ngopo ditututi sampai tok Rasulillah. Dikandani mboten. Tiang niki mawon durung tok nggon wis balik malih. Lah kula rame-rame medal niku badhe mapak menghormat utusan panjenengan. Ya kan? Kanjeng Nabi tau selip. Tujune Kanjeng Nabi ana ayat turun fatabayyanu antusiba qaumim bijahalah fatusbihu. Ya mudhun akhire tabayun. Gak sida merangi kaum sing salah niku. Ya malah utusane wis dijeguk kon niku. Ayat niku tumurun in ja'akum fasikum binaba'in fatabayyanu antusi bu qaumam bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimi. Saniki tanpa konfirmasi, tanpa tabayyun langsung diputusno del. Kula niki mboten nyalahno sapa-sapa, pemilih sapa ora nyalahno. Monggo. Nek wis iku ijtihadem, iku ikhtiyatem, monggo. Pilih sapa. Qala rahimullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fit darin amin. Summa sara syu'aul basirah wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Summa inna Dawuda mengko kari-kari Nabi Dawud alaihi salam khalifatahu. Ya khalifai Allah fi ardihi dalam bumi Allah. Adnaba iku tau dosa sapa Dawud. Damban kelawan dosa wahidan kang siji. Waya beki fabaka moko nangis sapa Daud ala dzalika ing atase dzamban wahidan. Hatta nabata sing tukul pal usbu apa suket-suket. Wala ardin dalam bumi min dumu'i sangka luwe Daud. Wa qala lan ngucap Daud ilahi duh pangeran kula. Amat tarhamu apa toh mboten welas panjenengan bukai ing tangis ingsun wa tadharru'i lan oleh ingsun depi-depi. Fa ujiba mengko dadi sebabe disembadani kula. Ya Dawud hu Dawud nasita lali sira dzambaka ing dosa sira. Wa dzakarta eling sapa sira buka aka ing tangis sira. Walam yakbalan orang nrimo Allah taubatahu ing taubati Daud. Arba'ina ing dalem mangsa 40 apane yauman dinane. Wakila tusapake arba'ina 40 apane sanatan taune. Wis niku Nabi Daud. Nabi Daud niki wis dadi kekasih Allah. Dadi khalifah Allah nang bumine Allah. Tahu dosa pisan wae nek nangisi saumur urip. Nek nangisi saumur urip gara-gara dipegat karo Allah suwene 40. Mbah 40 dina, mbah 40 taun dipegat karo Allah.
rumangsa galau deh dipegat karo Allah nangis sampai luwe Nabi Daud iku iso nyuburna suket-suket iku dadi subur perkara kenek luwe Nabi Daud. Maturi Nabi Daud nang Allah, Gusti napa panjenengan mboten sakake leh kula nangis, leh kula tadharu. Mbok nggih janji sembadani Gusti donga kula. Daud kowe lali dosamu kok malah eling tangismu. Sing mbok eling kok nangisem nang dosam gak mbok eling-eling. Dipegat karo Allah 40 tahun. Masya Allah. Qala rahimullahu ta'ala nafa'ana bihi wa bi ulumi bidarini amin. Iki cerita sing macem-macem dosane dosa napa mawon. Niku macem-macem. Ana Nabi Daud iku gandrung karo garwane perdana menteri apa? Panglimane jenenge Uria. Ana sing cerita ngono kuwi Uria. Tapi itu cerita namung tak critakno nggih. Niku mboten pas banget karo pangkat kenabian. Tapi cerita niku ditulis teng tafsir. Tapi menggah kula cerita niku mboten nyocoki karo makom kenabian. Mosok nabi ngono ya. Nabi Dawud iku duwe bojo akeh 99. Bojone iku 99. Terus niki mencenge cerita nu teng mriki. Nalika Nabi Daud niku manggon pengimaman salat, iku dicoba karo Allah ana walang apik, ana manuk apik. Mencrok nok pangkone. Bar dipangon nok pangkon demek crek miber. Ora enek. Akhir miber munggah. Nok dhuwur loteng, nok dhuwur tingkat. Bar dhuwur tingkat miber terus miber maneh. Barengan karo iku nok salah siji kebon sebelah iku ana cah wedok ayu. Nabi Daud ndelok cah wedok ayu itu kesengsem. Ya ngene iki nabi tah ora njajal. Mosok nabi model ngono kuwi. Gampang kesengsem bojone wong, mosok kok ngono. Lho akhire ditakok-takokno bareng sem bojone. Oh niku bojone Uria. Akhire gareng Uria iku termasuk panglima perange Nabi Daud, terus direkayasa karo Nabi Daud, Uria dikirim nok peperangan hingga mati di peperangan. Bojone rondo. Terus dirabi karo Daud. Rondone iku lak perkara ditengiki Daud to ceritane iku. Mosok nabi kok akhlake ngono kuwi. Ora mungkin nek nabi akhlake ngono lah. Mula ceritane iki tak ndek semene. Mergo iku cerita-cerita sing gak nyocoki karo makom kenabian, ceritane iku dinisbatno nang gone Israiliyah, akhbar Israiliyah. Ana ceritane ngene maneh, ya bener nabi nang gone cah wedok bojone Uria. Tapi ku Daud ora kok ngikim perang gak, dijaluk mentah-mentah. Ya, iku bojom ya. Tak rabine ya nang pegat. Terang-terangan ngono kuwi. Lah zaman Nabi Daud iku diutus dadi nabi, njaluk bojone wong sing disenengi iki oleh, ngono lho. Yo ora piye-piye, umume wong oleh, tapi krana kowe pangkat nabi dianggap salah. Ketok bojomu kok ayu, tak gentenane. Kowe medun kowe ya. Aku wae sing numpaki. Ngene iki ya ora nabi neh. Ya senajan hakikate wong wedok iku dinikah karo Nabi Daud, sidane dinikah Nabi Daud. Malah dadi ibuke Nabi Sulaiman iku. Wes
Tak critakno sing ki mau. Krana bojone iku wis 99 ana rabi neh Nabi Daud iki. Rabi neh bojo sing anyar iku mungguh pangkat kenabian salah elek. Akhirnya Allah Ta'ala ngutus malaikat loro sing padu. Njaluk putusan Nabi Daud. Sing siji ngomong kula niki ndek wedhus tunggal Kanjeng. Wedhus kula setunggal niku terus dijaluk kanca kula niki. Kanca kula wedhuse pun 99. Njaluk wedhus kula niku salah to mboten Kanjeng? Wah ku ya salah, ndukmu sakeh ngono sik. Kancamu ndek sitok mbok jaluk pisan. Oh lepat nggih, lepat. Bareng diputusi lepat, nggih pun pamitan. Bar kuwi rumangsa dituthuk alus. Nabi Daud lho, wong ki mong lak yo ngeneki aku. Ngono lho Pak. Wong-wong lak yo ngeneki aku iku. Aku lak ndek bojo 99 lho kok wedhuse kancaku tak jaluk. Akhire nangis nang ngersane Allah, taubat gak diterima-terima tobat mbek pengiran. Sampai nangis gak diterima. Dawuhe Allah, kowe kok mau eling nangis ora eling dosamu. Dosane apa? Nggelakno Uria iku mau sampai mati. Kowe dosamu ambek sapa? Uria. Lah Uria iki wis mati wonge, wis mati. Ya kowe njaluk sepuro Uria kuno lho nek pengen tak sepuro dawuhe Allah. Mara salare kula njuk sepuro disebut ya mara nek kuburane Uria. Bareng kuburan Uria mlebet Nabi Daud tenggene kuburane Uria diceritani. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Wong Nabi somongan karo mati-mati wong Nabi. Waalaikumsalam. Enten napa Kanjeng kok adungaren ziarah teng kula misale. Wah, aku kedosan ya mbek kowe. Dosa napa? Kowe mati lak perkara tak kirim nok peperangan to ya. Mati terus perang. Alah nggih mboten napa-napa alhamdulillah wong jangan dikirim terus kula mati syahid kok. Malah kula jane matur nuwun jenengan. Dadi kowe ra apa-apa ya gak mulih kapita. Tapi dapat mulih istighfar nang pengen ora ditampa neh. Durung cukup ya. Olehmu njaluk sepura nanggon Nabi Daud. Baleni maneh urung cukup, dibaleni maneh. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ape njaluk sepura kowe ya ngene. Mboten napa-napa kula penyepura. Terus nggih pun mulih slamet. Oh sampun. Mara nang Gusti Allah cek urung enggak? Urung. Kowe urung nyebut dosamu nggone Daud. Urung komplit olehmu matur. Dadi kula matur neh pisan Kas. Assalamualaikum waalaikumsalam. Kok balik malih Kanjeng nggih. Aku njuk sepura kowe tenan ya ndohir batin. Oh nggih. Dadi wis gak ana nggrundel apa-apa ya. Mboten. Ngene lho ya, sing ngirim kowe nek perangan sampai mati lah aku lho ya. Ya nggih. Malah matur nuwun lho Kanjeng. Areng terus ya. Bareng kowe mati kae bojo mrondo to ya tak rabi aku. Akhire Uria meneng wae. Uria ku meneng wae ora gelem nyepura ora gelem. Meneng wae. Nek nyepura urusan mati niku nggih kula sepunten, nek urusan bojo niki mbok. Duwe kula nggih muk setunggal niku ya Kanjeng. Ndak panjenengan rapi nggih. Wis pundi nggih. Nang ngono wae Dek. Akhirnya Allah Ta'ala turun tangan tetap istighfar nang Allah jaluk solusi. Terus Allah Ta'ala nyolusekno ndamekno antara Uria karo Nabi Daud. Gusti Allah gawe swarga gede mewah. Uria ditakoki, "Ya, kowe gak pengen ya liwat lantaran malaikat maksudnya, Pak. Kowe gak pengen ndelok surga anyar?" Oh, apik ya. Lagi dibangun nyar.
Nggih, akhire ndelok Uria mlebu rono. Oh, apik seneng atine kepencut karo surga iku ya ana widodari ana apa. Kok pencut dhek. Matur, iki nggene sinten? Kok matoh ngeten nek gawekno. Iku nggane wong sing duwe regane. Sing iso nuku kuwi ya kuwi sing wae. Lah sinten sing saged numbas kados ngeten iki? Kowe ya. Lah kok kula? Kowe iku angger gelem nyepuro Daud dosane, berarti kowe iso nuku iki. Ya kuwi regane. Oh nggih pun ngoten mah. Nggih urusan ngoten mawon pun oleh ijol nang kene wayu-wayu. Mulane ana Al-Qur'an innahu awwab ya innahu awwab nang Al-Qur'an niku. Nerango Daud terus innahu awwab iku jundrunge ngono kuwi parae. Qala rahimallahu taala nafa'ana bihi wa bi ulumi fid darini amin. Wis akeh critane iku Daud iku akeh. Ana sing ndelok kuwi ana sing macem-macem. Nek pengen semerap nggih critane Daud wonten ing tafsir-tafsir kuwatah diceritakno. Iku eleh nangisi perkara iku, padahal halal lho nggih. Dari sisi hukum halal. Nabi Daud iki nek syariat pancen oleh njaluk bojone wong terus dipegat. Ya masa saiki kan ya oleh. Jadi sampean roh ndek kanca akrab bojone kok ayu, sampean runding. Piye ndak? Mobilku ndak pek dah. Innova ku nyar lho pek. Tapi bojom pegat. Engko tak rabine aku. Oh iya wis, itu pegat. Pegat entek idah dirabi sah to mboten? Ya sah. Ya iku jenenge khuluk. Ngono kok fikih ya ana khuluk ngono. Khuluk iku padha uga sing bayari bojone dhewe utawa wong liya saged khuluk iku. Contoh ya, Mas aku wis bosen karo kowe Mas. Aku tok ana miyugno. Tok sekupi. Ngono. Aku pegaten utawa ngene. Aku pegaten ya Mas. Tak tukokno sekupi. Oh iya Dek, sik apik sekupi mbak kowe. Misale iki apik sekupi timbang kowe. Eman sekupi ya wis. Beneran kowe mok ngono wae nang olah sekupi sih. Tenan ditukokno sekupi tenan ya jatuh talake. Jenenge khuluk. Iki wong lanang liya ora bojone tapi wong liya. Seneng karo bojone dhek. Wis bojone pegat tak tukono Innova. Alah ya wis. Aku tak golek adike luwih ayu adike kok. Pemane. Itu pegat karo dhek. Oleh Innova saged. Iku nek wis pegat wis dirapi sah to mboten? Sah. Soleh. Wis. Nabi Daud ya ngono, misale njaluk bojone Uria. Jum tak pegatnya tak rabine aku. Ya monggo oleh syariah iku. Cuma bojom ki wis 99, bojone kancamu sitok kowe kok njaluk pisan kok mesoso temen ngono lho. Nah kuwi elek, sisi elek kuwi ngono. Mulane mung disindir iku mau, disindir. Wis, umpama Uria iku mati dhisik lagi dirabi, ya sah-sah saja wong janda kok. Ya sah-sah saja. Lah kok purun Pak? Lho, sapa sing ora gelem to? Dirabi nabi kok. Wong sing wedok dirabi nabi ya plung munggah surga bojone. Penak angger padha imane lho nggih. Sapa sing gak gelem? Iki Nabi Daud. Qala rahimallahu taala inggo dinikah miturut riwayat justru Nabi Sulaiman lahir dari rahim seorang niki. Iku dosa oleh nangis, ngono wae ora dosa mestine cara syariah, tapi gandeng pangkat Nabi saru. Lah saru iki leh nangisi saumur urip miturut 40 dina, 40 tahun. Sampai
gak iso ngempet luwe lemah-lemah niku padha subur tukul suket perkara nangis Nabi Daud. Qala rahimallahu taala nafa'ana bihi. Tapi cerita-cerita sing mengarah terjadinya pelecehan terhadap pangkat kenabian niku mbok ndel ya di ora pate apik nek mbok ndel. Nek nggo cerita ngono ya ora apa-apa. Tapi rasa ngandel. Sekira ceritamu mung guyon lho ya. Guyon, lelucon ngono. Tapi ya mbok critakno nang dindel tenan piye wong. Sing apik iki diserahno karo Allah. Salahe Daud siji iku apa wallahu a'lam. Iku sing pas. Ngoten. Qala rahimallahu taala nafa'ana bihi. Nek critane ora ana Uria, ora ana apa nek Kanjeng Nabi niku. Dadi dipitnah ngoten mawon. Qala rahimallahu taala nafa'ana bihi wa bi ulum fitan amin. Iki malah miturut dawe pundi Imam Fakhruddin Ar-Razi, cerita sing ngono iku ora mungkin dilakoni seorang nabi sing pangkate dhuwur. Wong mikir donya mboten mungkin. Wong pangkat nubuwah niku sak ndure pangkat wilayah. Wali sepol niku lagi nabi ngawiti. Wong wali we elek kok ngono kuwi wis elek. Iku meng nerango. Lha iku nepsu to ora? Ya nepsu. Iku eno kamu gak oleh. Elek ngono. Mosok panutan ngono. Ora, iku gaweane wong. Lah apa dosane? Wallahu a'lam. Sing roh. Ya namung Allah taala pirsa. Summa inna Yunus wallahu a'lam. مولاي صل وسلم دائما أبدا على كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته وقدمتك جميع الأنبياء بها والرسل تقديم مخدوم على خدم مولاي سلم دائما أبدا على وأنت تخترق سبعا طبق بهم في موكب كنت فيه صاحب العالم لم دائما أبدا حتى إذا لم تدع شهوا لمستبك من الدنو ولا مرقا لمستنيم حفظت كل مقام بالإضافة إذ نودي
بالرفع مثل المنفرد العالمين كمن تفوز بوصل أي مستتر عن العيون وسير أي مقتدم مولاي فخذت كل فخار غير مشترك وجزت كل مقام غير مزدحم وجل مقدار ما ولد من رتب وعز إدراك ما ولد من نعم مولاي صل وسلم بشرى لنا معشر الإسلام إن لنا من العناية ركنا غير منهدم مولاي لما دعا الله داعينا لطاعته بأكرم الرسل كنا أكرم الأمم مولاي راعت قلوب العدا أنباء بعثته كنبأة أجفلت غفلا من الغنم مولاي ما زال يلقاهم في كل مؤترك حتى حكوا بالقنا لحما على وضم مولاي ودوا الفرار فكادوا يغبطون به أشلت مع الإقبال والرخم مولاي تمضي الليالي ولا يدرون عدتها ما لم تكن من ليالي الأشهر الحرم مولاي
كأنما الدين ضيف حل سحدهم بكل قرب إلى لحم العيد قريمي. يا ربي بمصطفى بلغ مقاصدنا اغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. اللهم صل على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكفي مزيدا. يا ربنا ولك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على روح محمد وعلى جسده بلا ساد وعلى قبره محمد جسده أن ذريتنا وتربيتنا ما يعيننا مباركا في الدين والدنيا والآخرة من رسولنا. إنا نسألك يا الله ببركة هذا الجمع وبركات الدراسة وبركات المجلس وببركة علوم الإسلام أن تغفر لنا يا الله ذنوبنا وتمحو عنا يا الله جميع سيئاتنا وأن تقبل يا الله منا جميع أعمالنا. اللهم إنا نسألك يا الله أن تجعلنا وذريتنا وتلاميذنا وتعليمنا وقومنا وجمعيتنا وجماعتنا وأعقابهم وأصولهم من أهل العلم والخير ولا تجعلنا وإياهم من أهل السوء والضير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم بارك اللهم انفع وبارك بما تضمن هذان الكتاب الذي نقرأه يا الله لنا ولجميع من يسمع قراءتنا من أول مجلس من أولها إلى آخرها أو من جزء منها نفعا عاما متشربا لنا ظاهرا وباطنا أن تجعلها يا الله سببا لفتوح قلوبنا وأن تنزل علينا رحمة وبركة منك لنا حتى يا تجعلنا يا الله من خير عبادك ومن خير أمة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أوصلنا إلى زيارة مكة والمدينة مع الراحة والسلامة مع الكفاءة في المؤن والمؤنة والمؤنة برحمتك. يسر لنا يا الله سفر هذا برحمتك يا برحمتك مرة بعد مرة كرة بعد كرة حتى تجعل آخر أهدنا يا الله في لقائك يا الله برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد محمد رب العالمين. Niki Jum'ah Minjing insyaallah libur yen kula kesah umroh riyen 13 hari mungkin binjing kula kesah binjing subuh tungake muga-muga selamat aman kabeh jamaah betul yang 29 Pak Solikin kula jakne takon ngupeni wong tuwa-tuwa niki kula tak nyuwun pamit riyen wonten hal